Ceng meteng dewe le orang ngerti ya apa modote wetenge. Ya krasa-krasa kok mlaku geger kok mundak tegak, mundak tegak, mundak tegak. Mlaku lembeane ora iso kenceng malah nyawangkah-nyangkah ngene. Wong sing meteng dhewe le orang ngerti modote ya apa. Heh. Bocah-bocah sing sakmene-mene gedene iki asale bayi cilik to. Lah kok dadi semene-mene gedene iki sing gedhekno sapa? Sampeyan tau ngodoti? Ki yo Gusti Allah sing gedhekno. Gusti Allah iso ae. Begitu lahir procot langsung gedhi-gedhi ngene iki yo iso, tapi Gusti Allah gak seneng ngono ku. Lek gedhekno anakku alus saking aluse sampe ora ketara anake modote ya apa? Ngerti-ngerti katoke sesek. Kaos dienggo ora sedeng ngono. Mosok sampean seneng to Bu, duwe anak langsung gedhe. Bayi umur seminggu ning gedhene sepadha bapake. Ya tambah bingung sampean gak yo angel gendong-gendongane. Ya nek cilik ngene iki digendong penak to. Ya iki lho. Lah nek lagek seminggu terus gedhene sepadha bapake dicengklak kaya meluntir-meluntir. Apa maneh nang metu brengose barang ngono. Ya tambah rawane ngemiki sampean. Apa to nak kok metu brengose ngene iki. Ya keri kabeh mbok garap ngene. Mah mah ngemiki aku. Terus ke pritil nggo iki. Mula makanya dikongkan sing halus, Allahumma sholli ala Muhammad. Heh, ngadepi pemerintah iku sing halus. Rungokno, biyen ana pemerintahan zalim. Pemimpinnya jenenge Raja Firaun, zalim ra karuan, ribuan bayi laki-laki dibunuh tanpa dosa. Lho ngoten niku Gusti Allah ngutus Nabi Musa kon ngadepi Firaun. Dipesen Musa Harun lek ngomong karo Firaun ngomong sak ngomong sing alus, gak oleh kasar-kasar, gak oleh kekerasan. Wa qul lahu qaulal layyina. Ngomong sing alus. Soale oi. Pemerintah iku pemimpin, nah kula sampean iki rakyat. Pemimpin iku pernah luweh tuwa. Lah ngadepi sing luweh tuwa kudu nganggo tata krama. Saman rungokno. Bapak ambek anak kuwi ya padha wonge, tapi pernah luweh tuwa. Bapak mulane bapak nuturi anak ya gampang. Nah, wis sampe maghrib ya nang adus aja mbulet ae, tak saduk bokongmu lho ya. Le, mbulet ae. Nang adus. Adus dhewe wis gedhe ngono. Kosokan, kok nang ra kosokan. Wis mbulet ae njaluk saduk bokonge apa? Gampang. Tapi lek bapake sing urung adus, anake ora oleh muni ngono. Engko nang roh pakane urung adus terus anake ngomong, "Bapak, wis sampe maghrib nang adus." Mau mate tak saduk bokongmu. Wis gedhe nang adus dhewe. Aja lali kosokan lho ya. Ora nang adus, tak saduk bokongmu lho ya. Iki jenenge anak ora duwe tata krama. Anak kuwi nek kepengin bapake adus, ngomong iku kudu sing alus. Bapak sampun badhe maghrib menawi ngersakaken siram, jedinge sampun kula siapaken. Napa ngersakaken toya panas? Ngono, bapake kok gelem adus tenan, disyukuri, alhamdulillah. Dene wis dilus ngono bapake kok tetep ora gelem adus, jarno didongakno, aja dijeguki ndase. Iki lho wis gerang ora gelem adus, nang adus. Wong tuwek model opo? Ngono mangkane nek Pak Lurah keliru, aja mbok jeguki ndase. Wis jenenge rakyat sing ora duwe tata. Nggih Pak Lurah nggih. Setuju diwangi kok. Hoi. Teruske mboten? Nggih. Wong lanang ambek wong wedok, kuwi ya padha wonge. Padha wonge. Tapi nek wis dadi bojo, pernah luweh tuwa wong lanang, mangkane wong lanang nek nyeluk bojone, Dik. Nah wong wedok nek nyeluk bojone, Mas. Aturane ngono. Aja ngetutno umur. Soale kadang ngono, lanang wedok sak bojone iki umure tuwa, sing wedok 35 tahun, sing lanang 27 tahun. Wonten apa mboten? Nah, senajan sing lanang umure luwih enom, nek nyeluk sing wedok ya tetep, Dik. Aja kok yu ngono aja.
menung yu amit yu neh yu kurangen yu yu jere sing wedok wis dik wis nemudun ta oncit no pisan kuwi jenenge wong wedok ora duwe tata krama. Malah wong wedok nek ngomong karo sing lanang diusahakno basa. Teme mriki wonten wong wedok sing ngomong karo bojone mboten basa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok akeh ya? Basa to, Bu? Sama nek ngomong karo bojo kok gelem basa. Insyaallah sama gak bakal wani karo bojo, gak bakal iso geger karo bojo. Orang ngandel nanti praktek no gegeran yang nganggo boso penjenengan juga nganggo pengersakan pripun toh. Nah kulo yang sampun manut kali penjenengan tasik kados mekaten terus ingkang dipengersakan kulo kedah kados pundi kirang pun nopo kulo kali penjenengan nopo kersane penjenengan kulo ladosi. Nah, sing marake gegeran niku mergo sampean nek ngomong ra gelem basa, Bu. Basa nggih? Heleh, wong lanang ngono dapurane kok dibasani. Tambah marake gedhe ndase. Endi bojo gedhe ndase ora usah bingung, gedhe ndase ya wis. Gedhe ndase ya kawitane, terus nangka liyane ya melok gedhe kok. Sama nek ngomong kok gelem basa, Bu. Mangke anak-anak sampean ya pinter basa. Halo. Terus ke mboten? Saiki prihatin ngono. Ana anak lho umure wis 12 taun, nek ngomong ya ora iso basa. Wonten apa mboten? Kok ora patek nyaut sampean. Prihatin sakniki. Estu nggih. Ana anak lho umure wis 12 taun, ngomong ora iso basa. Wonten mboten? Eneng tamu nomah ngisin-ngisini yo ditakoni karo tamu. Nak, bapak ana nak, ngono kuwi nek jawab yo metu. Metuno ndi nak? Yo mbuh ora ro metu kok. Ngono kuwi terus anake mlebu omah takoni ibuke. Bu, eneng wong goleki bapak. Bapak nanti to, Bu? Ibuke nek jawab yo setel. Mbah nak, bapak mucul ketisu kok. Lho ngaji kok ora oleh wis iki karepmu apa? Wes. Nomor 4. Sapa sing perlu diapiki? Tangga. Duwe tangga apik ayo diapiki, duwe tangga elek ayo di. Pancen kadang-kadang ngono, tangga niku wis diapiki sik tetep elek. Sampeyan wis berusaha apik ketemu ya nyapa, ya takon, ya uluk salam, kono ditakon niku melengos. Di sapa tekan ndi Mbak? Sampeyan nek duwe apa-apa ya sampean paringi, tapi nek kono duwe apa-apa gak tau maringi sampeyan. Woten mboten tanggane sing model ngoten niku. Wonge ya teko. Nganggo kudung warna apa wonge? Bu. Bu. Wis to, mbok tangga model piye ayo diapiki, soalnya nek dipikir tangga iki kadang-kadang pentinge ngungkuli dulur. Sampeyan gak ada dulur mboten? Nah, aku takon lagi, uripe sampeyan gelek ndi kumpul dulur karo kumpul tangga? Uripe sampeyan iki akeh ndi jejer tangga karo jejer dulur? Tangga, mulane kadang-kadang tangga kuwi pentinge ngungkuli dulur. Nyatane ana apa-apa sing ngerti dhisik ya. Tangga, ana omah kobongan sing nulungi dhisik. Ana wong lara sing niliki dhisik. Ana wong duwe gawe sing rewang-rewang. Ana wong mati sing ngeduk kuburane. Lah iya, mulane sing apik karo tangga kula dipesen estu kalih kiai kula, kalih guru-guru kula. Awakmu sing apik karo tangga. Terutama tangga-tangga sing melarat iki apik ana. Kenging napa iki? Soale tangga sing melarat iki biasane entengan, luweh apikan. Ora kok tangga sugih niku elek-elek ora. Biasane sing entengan niku tangga-tangga sing melarat. Nyatane estu nek kita teliti, lek ana wong duwe gawe ana kae sing rewang masak, mutiki lombok ngene iki brambang marut kelapa, kuwi tanggane sing sugih apa sing melarat? Sing sugih ya moro tapi ra ngira ngrewangi masak ya mau icap, icip ngono kuwi. Bapak icip tok. Wong ngambek ngelokno kok iki kurang iki.
ngono ku nek buwuh, nek jagong, nek becek, akean sing melarat lho, sing melarat yang berengkut yang gawa beras, gawa lengong, gawa gula, gawa brambang, yang gawa kelapa. Lah sing sugih mek gawa dompet cilik, nanti jentit. Ngekei duit ya meng sithik kok kadang-kadang. Nggih napa mboten? No, didukung aku sing nggih buanter jelas melarate kuwi. Bapak, nek ana wong mati ngono kae lho, sing ngedokno kuburane iki rata-rata tangga-tangga sing sugih napa sing melarat? Sing melarat, kandhane wong sugih ya asline ra patek kenek dijagakno. Ya menang blegere tok iki lho. Nah, sampean ate elek karo wong melarat, lara sampean. Iso diancam kok ambek wong melarat. Wong nek wayah mati ngono sing ribet duduk kuburan rata-rata sing melarat. Sing sugih ya mara tapi mau petita-petiti. Karo takok ngono jero ta urung? Nanti jeruknya ya, ini mendung ini apa udan tuh ya. Masa yang nonjuruk perengkosan ya greget, no, tak batek pisan ya kok. Jegur ke tak huruki gue ya. Sama ini elek ambil uang melarat, bisa diancam sampe yang jarno gue, jarno, uang sugih melete ini ngono. So ini mati aja, ada yang gelem duduk di kuburannya. Sama ini mati tenan, ya suwepi ya. Rana yang gelem ngeduk kuburannya, mikul ini mah. Akhirnya kepaksa sing mikul ya mah anaknya romantune no. Mikul mayat ya mek wong loro gulir-gulir mlaku turut dalan ditakoni wong. Dikon ndi dek? Kuburan le. Ya nang cepet mumpung urung mambu ya. Tekan kuburan dijeret no ngono. Jere mantune dek kedokno cethek-cethek dek. Sementing awake kependem. Iya Mas, aku ya katok kok Mas. Ya dikedokno cethik-cethik ana sak dengkul. Diuruki sementing awake ora ketok. Areng apa ditinggal mulih ya kok kupinge lho sik nang jaba. Dere mantune dik golek lemah teles dik. Ki apa Mas? Neplok kuping. Loro-loro uripmu. Lah iki wong tuwa biyen ku nek pesen simpel tapi sederhana penuh makna. Nak-nak, sak kuat-kuate pager tembok nak isik kuat pager mangkok. Pager mangkoke maksudnya ora kok mangkok dijajar-jajar ditumpuk-tumpuk ya pikirane cah ngene-ngene iki kuwi. Pager mangkok iki ater-ater lho Bu Wewe sama nek duwe masakan rondo enak tanggane diteri diwewehi. Ngono ku lho kuat omahe sampean. Walaupun omahe sampean ora ana pagere, kuat ana maling mlebu, sampean ora usah gupuh, bengok pisane. Tolong maling. Tangga gemberuduk nulungi sampean. Malinge wedi mlewayu nganti sifat iya tir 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 saking bantere kupinge lo nganti kaya kipas wiri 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 wiri. Mulane diarani sifat kuping ngono ku. Oh, mamu gawe di temboke rapet isek ditambahi wesi, tambahi kawat berduri diincep-incepi bling diwur-wuri racun. Tapi sampean karo tangga medit, sampean karo tangga kok pelit, sampean karo tangga kok elek. Gak kuat ya omahmu. Ana maling mlebu sampean bengok ping 100. Maling, tolong, maling. Tangga gak kudu ngreken. Bengok terus, tolong, maling. Tanggane tambah mesem. Bongko ya wis kowe. Tolong, maling. Lho, wis sampe mati kae, wis sampe mati kae. Tolong, maling. Lho, kae jelas ditekek gulune kae, ditekek gulune kae. Tolong, maling. Lho, diseret ya, diseret kae. Ora ana sing kudu nulungi kok. Ana sing metu siji ora kok nulungi tambah metuki malinge. Nek malinge dibombong, ya Dik resik ana Dik. Hasaki terus gak apa-apa. Nek alatmu kurang nang nggonku ana linggis telu kok Dik. Butuh tampar tak jukuke wae. Nyancang wonge. Ya kowe kuwi malinge. Wis tau ngrasakno Dik sing nang mburi. Halo. Mulane wong yo senajan ibadah apik kaya apa nang elek karo tangga, dawuh Kanjeng Nabi ra iso mambu swarga. Aja kok mlebu mambu lho ra iso. Wis to, salate top nek takbir sampe ngeses-ngeses. Allah. Maca yo fasilitasi. Rokok elek merkungkungi 70 menit. Sujud nyosot tok lho 90 menit. Wapik salate poso bendina. Sedekah yo nyah-nyoh. Zikir nganti lambene njedhir. Wiritane kadung muter tasbih wer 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 wer.
haji tiap tahun. Berangkat haji siap tahun. Budal umroh seminggu ping 5. Iso omahe Mekah. Langitmu omahe. Endi ki desane iki lali. Wotan. Omahe lo Mekah. Seminggu budal umroh ping 5 ya iso, wek. Tapi lek karo tangga kok gak gelem apik. Mambu swarga lho ora iso. Rungokno. Yo protes wonge, wonge protes. Soale timbangane mikir sumpek-sumpek wani bengoke ngene. Wes. Nomor aku tahu kamu kata kelihatannya udah jatuh cinta sama aku. Buktinya enggak mau aku tinggalin. Itu tandanya apa ya kalau enggak cinta? Menengok urusanku karo kene. Makane sepurane aku nyawang rene terus nyawang rene blenek. Sementara ya kok. Nek ya. Nomor piro? 4 ya. Nggih, nomor 4. Hah? Ulama, pemerintah, tonggo, papat iki family. Family keluarga kudu diapiki, kene apa? Nyengapiki keluarga jenenge silatur rahim, nyambung dulur. Niku berarti sambung karo Gusti Allah. Medhot sedulur, pedhot hubungan karo Gusti Allah. Mulane dulur apik ayo diapiki, dulur elek ya ayo di kok dieleki. Diapiki, aja sampai pedhot seduluran, Bu. Ibu. Aja sampai pedhot seduluran tak baleni, nyambung seduluran, sambung kalih Gusti. Medhot seduluran, pedhot hubungan karo Gusti. Lani wong ini elek karo dulur, orang ngira penak uripe, soalnya pedot hubungannya kalih Gusti Allah. Dulur sa elek-elek kudu diapii, soalnya dulur paketan teko Gusti Allah. Sampean ora iso milih dulur sampean sapa, ora iso milih, wis paketan teko Gusti Allah, kiriman teko Gusti Allah. Dapat iso milih, paling sampean milih dadi dulure presiden. Ya paling gak milih dadi dulurku lah. Mboten saged milih. Mulane wong tuwa biyen nek pesen ngene, nak-nak, amis basina nak iku ya dulur-dulurmu dhewe. Kadang-kadang dulur welek resek ngono ku, tetep wajib diapiki. Aja kaget nek duwe dulur elek. Ora usah kaget. Sing ganggu Kanjeng Nabi iki ya keluargane dhewe. Sing ngerusui perjuangane Kanjeng Nabi ya keluargane dhewe, aja kaget. Ya paman-pamane, ana mbae, barang ngono kuwi. Keluarga dekat aja kaget lek sampean berjuang terus dirusui karo keluarga. Kok muweneng ketok, ana kene eneng sing model ngono. Wis ngene ben ora kesuwen. Ten mriki wonten apa mboten wis sing sak dulur gak rukun. Kok ya ana ya. Terus dulur kok sampai sak dulur gak rukun ini nek ten mriki sing akeh gara-garane perkara apa? Donya. Aku krungu-krungu ya ngono. Tapi asline mboten. Nek diangen-angen tenanan asline mboten perkara niku. Niku ya salahe wong tuane dhewe. Kenging napa? Ya wong tuane lho nek memperlakukan anak sak dulur niku lho mboten padha. Ana anak sing disayang, ana anak sing ora patek disayang. Kuwi sing garahe anak sak duluran ora rukun. Wong tuane ya ora ngrasakno nek ngomong ya lekok. Aku ambek anak ya tak padakno, wong pancen padha-padha anak, ora tak beda-bedakno jere anake. Preketek. Wong kae dikai sakmono ambane kok.
aku mek dikei sak mene. Lah kene apa? Sayange anak nanggone, sayange wong tua nanggone anak kok ora padha. Soale kaadaane anak kuwi ora padha. Ana anak sing ning wong tua nurut, ana anak sing karo wong tua ora nurut. Lah rata-rata wong tua kuwi luwih sayang karo anak sing nurut. Mulane sayange wong tua no anak ora padha. Gak popo. Gak popo. Tapi praktek luarnya kudu podo. Kalau kasih sayang gak sama, gak masalah. Gak apa. Mbah sama ora paham modele. Nek kasih sayang nggone ati, kasih sayang orang tua ke anak gak sama. Gak apa-apa, asal jangan diketokkan. Ya jangan diketokkan. Sikap dohire kudu padha, anak sing disayang wenehi duit, anak sing gak disayang ya wenehi ana duit. Nek kasih sayang no ati gak padha, lumrah. Mesti ana bedane kok. Nggih Bu nggih. Iya, mesti ana bedane. Mboten napa-napa ngoten niku, tapi aja diketok-ketokno. Engko nang anak sing disayang dikei duit, sing gak disayang gak dikei duit. Ngono kuwi sing garahi anak sak dulur dadi gak ru. Kon biyen zaman Kanjeng Nabi ana sahabat anake kata, terus ana siji anake sing pawinter nurut ngono, ditombasaken pakaian macam-macam ngoten. Terus Kanjeng Nabi ngertos tanglet, "Heh, ngene iki anakmu kabeh ya mbok tukokno ngene iki." Mboten Kanjeng Nabi, niki sing paling kula sayang kula tombasaken. "Heh, Jabel, balekno. Aja ngono nang anak. Nek anak sing mbok sayang mbok kei klambi, mbok tukokno klambi, anak sing ora disayang ya tukokno klambi. Ngene iki sing marake anak gak rukun." Wis waktunya gak cukup. Alah nek wis sak jam setengah puncul ora oleh rampung lho. Terus yang terakhir bojo. Bojo apik diapiki, bojo elek di kok dielek itu. Ya diapiki, ngene lho Bapak Ibu, bojo apik kudu diapiki. Ya, cek tambah apik. Bojo apik diapiki ku ben tambah apik. Bojo apik lho, urung diapiki ae wis apik apa maneh terus diapiki. Ndah ne yo keruntelan bendino kok. Bojo elek kudu diapiki ben berubah dadi apik. Bojo elek urung dieleki lho wis elek. Apa maneh kok dieleki ndah ne yo kaya tambah gak nurokno wong. Bu. Bu. Sampe nek pengen rezekine lancar sing rukun karo bojo. Nggih? Nggih? Nah wong lanang ki iso dadi apik, iso akas, iso cerdas, karek sing wedok. Lek sing wedok gemati nyenengno ati, wong lanang yo akas yo cerdas. Mulane ana wong lanang nyambut gawe esuk tekan sore bendino. Ditakoni karo kancane, "Mas, sampean gak kesel Mas mergawe bendino esuk tekan sore?" "Yo gak, ngene iki tok omah petuk bojoku yo waras." Dadi pancen ana wong wedok mengandung vitamin ki ana. Sing lanang payah kon njopo tok omah ketemu bojone waras. Tapi ya ana wong wedok mengandung formalin ngono kuwi ya ana. Wong lanang kok njaba suwe hat, bareng tekan omah petuk bojone langsung kembung. Nyontekno terus. Lah piye lagek tok man? Tepak iki mulai, tepak. Iki ngono saiki dhuwit kowe sentek. Sing lanang karek ngene. Padha, Pak. Wong wedok ya iso akas, iso cerdas karek sing lanang. Nek sing lanang gemati tanggung jawab, wong wedok ya akas ya cerdas. Nggih Bu nggih. Lho tenan. Nek sing lanang ora gemati ora tanggung jawab, wong wedok ya malah lolak-lolok. Ya wis. Ya wis ngono ae sik. Wektahe sing mboten nyekapi. Nggih muga-muga Ramadan niki betul-betul saged ningkataken kualitas keimanan dan ketakwaane kula panjenengan sedaya sehingga target prioritas utama la'allakum tattaqun bisa terpenuhi. Kula namung saged nderek ndedonga mugi-mugi masyarakat desa mriki tambah guyub, tambah rukun, bekerja sama dalam menjalankan kebaikan dan agama Islam semakin syiar, semakin kuat istiqomah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Lha nggih Pak donga mawon. Oh sak derenge. Oh ngoten nggih monggo panitia Korea. Panitia Korea sak derenge doa dimohon ke panggung untuk foto bersama jarene ngono. Oke cepetan apa ngalih aku. Enggak cidek ning kene iki tunggal kecamatan kok. Monggo kanca-kanca panitia. Ya nun sewu radi cepet kanca-kanca panitia saking Korea, maksudnya wong kene tapi kerja nang Korea. Nang Korea asli orang ngene modele. Insyaallah nanti ketemu saya bulan Oktober balik maneh sampean. Ada agenda insyaallah nanti Oktober saya ke Korea. Kula lenggah napa? Oh kula lenggah mawon. Kaya bocah disunat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala kullu sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa silatana silatan mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'zuma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha. Kafa bika waliya wa kafa bika nasira. Allahumma ja'alna minal a'idin al-faizin as-salimin al-ghanimin al-aminin al-maqbulin. Allahumma lakal hamdu wa minkal kharaj wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an 'alaikal balag wa la hawla wa la quwwata illa bik. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu na'udzu bika minasy syarri kullih ya man biyadihil khairu kulluh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halim ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam ma huwa ahluhu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wekten wau menggah sedaya rangkaian acara wonten ing wekdal dalu punika sampun paripurna. Mugi-mugi kita sedaya saged mendhet manfaat lan hikmahipun. Saking kawula pribadi awal ngantos akhir wabilih enten atur kawula ingkang boten gresepaken dhateng manah panjenengan. Kawula nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah. Akhiripun billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturi pirsa dumateng para bapak saha para ibu ingkang gadhahi